reruntungan. Pak iki prigel lho. Piye? Bapake karo Bu Irung itu es kok kono digawake lho. Matur nuwun, Pak. Lah, daleme pundi Pak jenengan? Nggih mriki mawon mula wani yo. Jipuk dhewe ning kono. Kowe iki nek ngrusake abrakan. Raiku iki keri-keri apa jebule? Cah tanggenan. Ing sarina sawengine kaya Pak Sularman iki mau disungkemi Mbak Dwi karo Mas Roset lak dongane ngene muga-muga uripmu ayem tentrem, gemah ripah lo jinawi, murah rejeki. Pakmu dhisik mbok sungkemi piye? Alah dongane geseh. Pakmu piye sing jawab? Lang tak Pak, yen pangapunten kula nyuwun donga pangestu. Iya, Nduk. Lemu bebrayan muga-muga rane ngopo-opo. Limang sasi iki blas ra gablek apa-apa. Lho karo tengah tahun bojo ketut minggat. Datan ginggang sak rampung